Saya nambahi wangun dasar ayu lencer kuning ora mung kalatiku dadi gombeng Banyu le, banyu. Bar dahar napa to Mbah kok pun keselak kaya ngoten? Piye, Nduk? Bar mangan apa kok wis keselak kaya ngono? Biasa, Nduk. Aku lek bodo-bodo ngene iki biasane nggone putuku disuguhi dimasakne. Masakane apa Mbah ki mau, Mbah? Bothok curek. Dadi rodok nyanggrok kene nang intel-intel. Nyantol teng intil-intil. Omben, Mbah. Kene le, omben. Iki banyu apa iki? Rasane kok asin. Jajal, ombenan. Oh iya le, iki pomora bodho ngono tenan kowe tak jak ngulon rono lho. Gelem Nduk, roh kowe ngulon rono roh. Nanti Mbah, nek ngulan ki nanti. Ngulon duk terus ngalor titik. Wah, aku genah iki. Ngendi? Ngujang Karangrejo. Kok malah ngujang kan. Ngujang Polsek ngono. Oh, polsek to. Akon turu kono. Sik ya Nduk ya. Sarehne iki sik sasine sawal. Adewe bodho sik bodho oleh 5 dina. Iya ta. Adewe elek-elek ya kudu ngucapke. Nah. Cek meneng wae. Aja omong dhisik. Ya kayak ndang ngomong to, Mbah. Ya kayak ndang ngucapne ngono. Iya ya sik to, mikir kok. Wa barakatuh. Urung ya Mbah ya. Uluk salam ki ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora dipek mburine, aja dipek buntute tok. Oh, lah aku mong piye? Wa barakatuh. Kuwi sing kliru, Nduk. Lah ya sampean ki tak benerne, Mbah. Lah iya sing bener piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah terus aku mong piye? Wa barakatuh. Nah, kok diomongi aku sing kliru kok ngengkel. Aku ki kliru. Ayo ndang diucapno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ra enek suarane kabeh to, Mbah? Sik, Nduk. Iki aku tak tutur delot wae. Wong salam kuwi wajibe muangsuli utawa dijawab. Ya toh? Dadi lek kene assalamualaikum kudu dijawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ngono. Ngaten nggih ibu-ibu nggih. Nggih, mugi-mugi sedaya sing teng mriki jawab kula dongakne mboten kutahan bensin niki. Sampai kutahan wae cilaka. Nggih, kula ambali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah ingkang jawab salam kula dongake panjang umure. Amin. Sehat badane. Kathah rejekine. Lan ugi enggal lunas utange. Oh, kene biyanter ketok akeh dhewe iki utange. Wayahku. Nggih, alhamdulillah kula saking rombongan Nyukarya Muda sareh niki tasik sasine Sawal sepindah ngaturaken taqabbalallahu minkum wa taqabbal ya karim. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Tuku kupat dipangan karo santen. Menawi Ora ngono, Mbah. Ora ngono, Mbah. Sing viral-viral kuwi ora tuku kupat. Piye Nduk? Niki ora saru lho ya. Ya. Iki ngene iki ya apik. Jembut Eh. kecelup santen, Mbah. Kuwi apa kuwi, Nduk? Menawi luput nyuwun ngapunten. Oh, alah parian ta kuwi, Mang. Iya. Wah, aku langsung mak teratap ngono. Celup santen ini udah nyolek dirubung semut. Aku yo ngono iki, Mang. Yo aja kuwi. Lah piye, Mbah? Yo liyane. Parianmu piye, Mbah? Yo Lah pomo aja kuwi, Mang. aku iki mau jane ya ora ngerti apa-apa, Mbah. Aku dibisiki iki lho, Mbah. Dibisiki sing ngendang. Tukang kendang. Oh, layak. Loh, sing kendang iki to? Heeh. Kok tak kira kendange iki, Mang. Dadi kendange kok Iki putih. ngono, aku. iki ngono ya menungso, Mbah, diwehi nyawa. Oh, nggih. Jembut. Kok kuwi neh. Rambut putih koyok santen. Ya toh? Nggih. Yen enek lupute nyuwun ngapunten. Nah, Ngono lho, Nduk. arepku ki mau ya ngono, Mbah. Lah terus kok iso medun rene? Lah wong lek omong rong tutuk, aku ya mek go teko jembut ngono tok, Heh, Mbah. dibaleni neh sian. Adewe iki jaranan sing mengandung tatanan tuntunan. Dadi aja sampe muni ngono kuwi. Gak pareng nggih, Mbah. Ndak pareng, Nggih. Nduk. Pangapunten ingkang kathah niki tasih ulan Sawal. Sawal Oh, Idul Fitri nggih. Idul Fitri. Lah, nggih. Dadi ndak pareng muni ngono ya. Nggih, kula tak ngucapke minal aidin wal Wal faizin. faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, yang Nggih. bener sing apik. Semua untuk kru Nyukarya Muda. Lepate ingkang kathah mbok bilih kula sak rombongan gadah kalepatan. Nah, apik ngono, Nggih. Nduk. Berarti kosong. Kosong. Wis, iki lho, Bos. Nyuwun sangune, Mbah, tapi. Lho, iki wis kosong lho, Nduk. Nggih. Dadi iki kok mulai ya kosong lho ya. Ya mboten, Mbah. Nyuwun sangune no, Mbah. Sango. Nggih. Kok gampang. Ndang bukaan HP-mu, barcode ndang tokno viris ya. Kene Mbah gaul kok. Iki ngene, Nduk. Nyukarya Muda ki sing wis biasane ditabuh jaranan lak metu ngono ta, Nduk. Nggih. Iki spesial ning sasi Sawal, iki engko jarane ditokke. Iya ta? Jarane ditokke. Ditokke teko kene. Ya, Oh, teko ya, kene ya, ya. ditokke ding. Teko kene dibeleh. Dibeleh. Yo kon joget nang kene, ngono lho, Nduk. Iya, iya, Mbak. Ngono dadi iki Nganggo iringan lagu. ora Lah nganggo apa? iringane solawat. Solawat. Dadi ben koyo Pak Yai munggah. Yo lagu karo gamelan iki lho, gendeng-gendeng gamelan iki. Iya. Ngono lah. Dadi iki memang seje desa mawacara, seje jaranan, seje kreasi. Ngono ya, Nduk ya. Nggih. Ayo Mas, kendange Mas. Ayo jajal. Kendange. Nyapa ditabuh iki? Dolen. Dolen gitu ku pempes karo gitu ku susu. Susune anake bos. Nggih. Wis alhamdulillah lho iki, bose ya tas dipinaringi apa? Momongan. Iki sok mben lek pitonan. Wah, geden-geden. Jaranan ki 7 dina 7 bengi. Hah? YouTube. YouTube. Alhamdulillah bolo-bolo YouTube iki ya bodho nglumpuk. Tak dongake kabeh muga-muga pinaringan sehat. Bariki akeh hiburan, bariki akeh kegiatan, sehat selalu, rezekine lancar. Nah ya, ayo Mas ya, Nyukarya Muda.
datangnya lintah dari sama turun berkali dari mana mas datangnya cinta dari mata turun ke hati esok nyuling sore nyuling sulingane arek Surabaya esok nyanding sore nyanding begini kok nyanding wong liya Anu, Nduk, iki nyuwun pangapunten ya, Nduk ya. pripun mbah Nyatu ya jenenge kreasi ki rena-rena. nggih Jaranan ki macake ya rena-rena. nggih Pehno iki sik sasi bodo, ya to? nggih Cek iki madhep rono ben ketok. Nah. Lah sing ditokne malah botol Yakul lho, Nduk. jan ra nyimpang botol Kono, Yakult kono, tenan kono amur kancane. Gendul pertalit ya. Kono, rada rono. Nah. Weh, nyatuk ya Nyukarya Muda ki nyatuk ya seje nyatukan. nyun sewu mbah Pripun? Nggih. lah pepatah mengatakan Mengatakan tak kenal maka tak sayang. nah menika jaran sing nomor setunggal namine sinten Namine jaran sapa jenengmu? Olga. Celukane Oglek. namine Olga. Olga Celukane Oglek. Oglek Oh, niku omahe iki lho perapatan idul lho. niku damel Ana Oglek. Alah gayamu. Totong sini. Alah. Anakmu delok. Weh beneran sesuk lek nangis ibuke awakmu takon macak ngene iki. Ben meneng. niku bengi niki dapuk napa mbah Dapuke Yai Semar. Yai Semar Nggih, dan iki Mbah Semar iki ngono punakawan, Nduk. Punakawan. Oke, baik. Heeh ta. Iki dapuke Semar. Jajal tak tokne neh ya, Nduk. nggih Sapa ngerti engko bar Mbah Semar metu, tak tokne neh sing metu buta. Ayo, heeh. Carane rada galak iki. Carane rada galak. Galak, Nduk. Iki kok gak kaya jaran sing nomor 1 mau to, Mbah? Lah ya kok galak men to iki? Lah kok metune? Kok Wah. sajake Iki ngerti aku, Nduk. piye, Mbah? Kok galak ki ngerti aku. Ya apa? Birahi. Jarane wis birahi. Wayah ngedu. Wayah nyontekne iki. Wayah nyontek nih. Ya. Tenang. Wah, iya Nduk berarti iki birahi ngono lumrah. Mergane wis ana sing didu saiki. Dadi kok mau njaluk ngono ana jujukane. Ono. Wah, iki setahun kepungkur nang Blitar iki sik urung duwe gandengan lho, Nduk. Saiki. Saiki ya wis. Nah, jaran sing nomor 2 kuwi jenenge sapa, Mbah? Iki ngono jenenge tole gareng, Nduk. Tole gareng. Heeh. Tole gareng iki lek mlaku po sing kecancik sikile kuwi. Heeh, iki sing lek iki tole garenge Nyukarya Muda. Oh. Ora kecancik siji, Heeh. ning kabeh dadi kencal-kencal. Kencal. Ora wong bengi iki jaran gareng kuwi mau metune langsung mancal mbae. Lah iya kok ora duwe duga blas. Kene. Minal Aidin. Wes. Kono, nggonmu kono, keliru. Galak tenan ya.
Jarane agresif lho. Oh iya iki. Wis ngiler anune. Ayo. Iki neh ya Nduk, tatane neh ya. Nggih. Ah, iki. Rokandaria kandha manuke apa manuk podhang pencokane dhuwur gendang aja mencok dhuwur gendang pencokane tukang gendang sawung lentrok jos jos cengkele tangi maneh rokandaria kandha manuke apa manuk podhang pencokane dhuwur gendang aja mencok dhuwur gendang mencokane tukang gendang re sawu gletak Ele, tole, rada rono le. Madhep rono. Nah. Tole Petruk iki, Nduk. Iki tole Petruk. Tapi nyuwun sewu niki Petruke. Niki kaslupan kala jengking. Dadi iki jambule ning ngarep iki. Iki parane ning mburi ngene lho, Lela. Kok iso mok parane ning ngarep? Nah, wis. Mosok mandeke yo ndingkluk ngono to, Mbah? Ngadeg, kene sik tak dongkrake. Nah. Lah, lek ngene iki kan yo bagus to, Nduk. Nah, nek ngono katon Ndok iki ngadep rene to, Truk. Madhep rono dhewe, Truk. Lah, ngono lho. Lah, ngono. Jambule lek ketok kenceng yo dawa. Ireng dawa. Wireng dawa jerawik. Pas, dan koyok penangkal petir, Nduk. Kono parkiran le, kene. Wah, pinter-pinter, jarane bagus-bagus. Masalah. Ngene iki po yo larang yo, ngene iki. 1 2 3. Oh iya, sik enek, Nduk. Iki sik enek. Yo. Pricik kimi sebasaku sedilamane bapak nebus nyambake aduh riko betul buku iku isi Ini madhep ngarep. Ndingkluk. Sret. Wajahe madhep ngarep. Nah, wis. Ini iki gone. Anu iki saman zoom yo, Mas. Delok iki saman zoom kok saman juduli Rodong Opak Gadung. Ngene ya. Aja merenges. Kono, parkir kono. Mundur. Jarane bengi iki kok nyeleneh-nyeleneh ya, Mbah. Aneh-aneh. Sing metu kari dhewe iki dapuke dadi apa iki, Mbah? Iki ngono dadi bagong. Dadi bagong. Heeh. Wetenge gedhi apa ora, Mbah? Gedhi jane. Oh. Kuwi sampean buka isine di siti seken ngono meri. Oh. Lah sing mburi ya gedhi apa ora, Mbah? Sing mburi, Heeh. sing mburi trepes. Sing mburi kudune gedhi ya ketara nek ada entut gedhi. Endi? Kuwi Iki apa gedhi? wekku. Wah, wek. Wes ya iki ya. Iki wis genep ya punakawane. Saiki tak tokne asli jaranane Nyukaryo. Sing asli. Sing asli. Iki jelas sing bagus-bagus iki. Jelas sing bagus Ya, dhewe. ya. Ayo nih! Warga! Yung, Karyo, Mudo! Doyo! Ayo
Daya pedang. Katon sigra joget Katon bagus riasane Bijil saking sanggar pangriasan Aryo Uduk Siji loro telu papat limo enam wes dok Sampun cekap. jarane wis jangkep 6 Nggih. sing loro keri-keri iki mang asli jarane Nyukaryo Asli jarane Nyukaryo Muda saya sudah tidak asing lagi. sudah tidak Karo sing etan dhewe. sing etan dhewe rambute gondrong sapa Daya. Daya sang pencopet Engko diringkus kok. ora masih pencopet hati seorang wanita. Oh iya. Halo ya. Halo. Halo ya, Mas Jaya pedhot. Bengi iki ora pedhot to ya? Ora, iki Ora. aman. Sing kene karo sing keri iki mang loro iki mang pawakane cilik dhuwur, Nduk. Iya. Heeh, sesuai karo sasi sawal. Di Nggih. sawang kok kamera malah koyo Astor. Opak gambir. Pak Gambir. Ya, wis iki genep 6 ya, Nduk. Nggih. Tak titipne awakmu karo sak kanca. Nggih, Iki Mbak. anak-anakku iki ben padha joget. Nggih. Iki saman mong engko sampe titi wancinine paripurna pagelaran. Ngene ya, Nduk ya. Nggih, Monggo nggih. sareng-sareng Nyukaryo Muda. Vesya Audio. Sang pate sigra anata baris nyawiji gomolon dampyak-dampyak kumregut lampahe kumrapaking watak miangagade kumbalaranga bai soraknya kumuro mulawing wasana para tamtama waraga Nyukaryo Muda lumaksana magita ing baris Bayak, bayak, siap, siaga. Karyo Muda
Bareng-bareng new karya muda. Salatu wassalamullahi ala Toha Rasulillah. Salatu wassalamullahi ala Yasin Habibillah. Tawasan Nabi Bismillah wa bil hati Rasulillah wa bil hadi Rasulillah. Oh
Dewi Sekar Taji dadi kembang putri Kediri dasar sulistya ing warana uga kinasih kalung candra kirana Dewi Sekar Taji lelewati panasah amanati satu setya nadyan kacoba akeh rupika wis madhep mantep kalebu anggon deli tresno kang satu winengku satriya utama panji asmara bangun putra ing jenggot nyoto sejarahe gambaran tumeka sabrene nalikane duwe kodi Pindha Mustika Dewi Sekar Taji wis madhep mantep kalebu anggon deli tresno